Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang, para adik-adik, miwah para anak-anak kula yang kula tresnani, sugeng pepanggihan kalian Pak Joko Santosa, Jenglong Jaya Mojosongo. Minangkani pamrentahipun para adik-adik kula, mugi kula kadhawan damel sabetan babat alas. Terus saged babat alas itu terus pundi? Kula piyambak janipun nggih boten saged, namung kala mangsanipun namung dipun enta-enta kemawon. Mboten kok babat niku dibakukan mboten, namung dipun enta-enta piyambak. Nek perkawis keterampilanipun kula kinten adik-adik sampun kathah tampil. Namung kula namung badhe nyobi. Badhe nyobi nek babat niku dos pundi, kirang langkung dos pundi. Tapi kula cakaken rumiyin mangke sabibaripun kula nyaosaken cak-cakanipun, mangke kula badhe matur sugeng pirsani.
langkung ngaten menika wau para kadang sapa adik-adik nih para anak-anak kula menika nemu cacakan sewa spontan. Dados kula ndamel konten sabet nggih menawi sampun wonten ngarep kelir ngaten menika ngajeng bebek. Dados mboten kula program kok ngene mboten. Dados spontan sedaya wau. Namung manut neting karep kula ngajeng napa. Alhamdulillah kula nyuwun kanthi sanget dhateng para adik-adik sampun kadang-kadang miwah para anak-anak kula bara nggih badhe ngembangaken. Mbon kedah ngaten menika mboten. Namung monggo kula pitados jenengan saged ngembangaken. Salipun jenengan langkung prigel, langkung rasa. Namung menawi kula menika kula ngindari koprol. Dados kedahipun menika babat. Babatnya benten kalian BROTOSENO pados kayu gum sesuai ngangin benten kayak golek. Lah iki babat iki bedoli nek golek pun benten melih. Mila engken saged bedakaken babat karo golek. Babati karo golek kayu gum. Nek golek iki golek sesuatu, nek babat iki karek bedoli. Nah menika hubunganipun kalian polatanipun wayang tokoh BROTOSENO dos pundi. Terus kedah gerak cilik-cilik mau sampun nuduhaken oh iki goleki sesuatu nu ngaten. Terus kadang-kadang sak menika rak kathah to babat kalau golek kayu gum niku kesane kaya babat ngenten. Nah niku dibedakaken iki babat alas kalau iki golek kayu gum sesuai angin panipun ngaten. Nah borong yen badhe ngreka sawetawis kula babat antawisipun ngaten menika nek cara kula. Namung kula menika idene kadang-kadang enek teng panggung, kentuke nggih teng mriku niku. Pamila menawi wonten kiranganipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.